jenengan petukan saka ngarep wong kok jenengan kaya ora percaya ki menungsa apa udu ya, ki menungsa apa udu ya. Mangke kula paringi nopo? Paringi tanda-tanda itu menungsa asli atau editan. Menungsa asli atau editan. Kok ono Mas? Ada ciri-ciri tanda-tanda menungso lumrah. Nggih kados kula jenengan iki mujud sisan menungso sing doyan medang, doyan manganan apa. Kula jenengan mesti menungsa, mesti asline menungso niku ciri-cirinya adalah onten. Apa ciri-ciri menungsa asli? Kula matur. Salah satu ciri-ciri menungsa asli niki Pak Panebu, salah satunya adalah ngisor irung, ngisor hidung, ono dalan umbel. Niki ciri-ciri menungsa asli. Papan niku matur, Mas Ulin, lah nek suwingen utawa sumbing. Ngulo munten ngono kaya niku munten ngono. Niki kan kula mantun ngene nah. Ini kaya niku. Kecuali penyakit atau kenapa. Tapi nek asline menungso niku memang alife menungso niku niki dalane umbel. Niku iblis membo rupa dadi menungso. Takon teng daleme Kanjeng Nabi. Dodok setan iblis yang mboten salam langsung dodok mawon. Dodok. Muhammad. Jangan Nabi takon, "Man anta?" Kowe sapa? Ana iblis, jujur ora kena goroh, kudu waleh. Kula iblis. Sinten Bu? Sinten sing iblis sinten? Kula iblis. Nggih? Nggih. Maksudnya teng riku cerita niku kula iblis njang Nabi. Ya, karepe apa iblis? Kula niki didhawuhi kali pangeran supaya nemoni panjenengan. Kersane sampean panjenengan supaya takon apapun hal, mangke kula wajib mangsuli dengan wale cetha welo. Ngono, ya. Njang Nabi tanglet karo iblis niku, ya aku tak takon ya iblis, nggih njang Nabi. Aku tak takon, kowe besok ya saiki sisan bakal ngarah umatku supaya dadi kancamu ning neraka. Nggih. Lah iki aku tak takon, berarti sing dadi kancamu ning neraka ya berarti balamu kancamu batirmu ngono. Lah sing bakal dadi ahli swarga ya kewalikane sing dadi mungsuhmu leres. Lah aku tak takon, Iblis, nggih. Ana pira? Ada berapa? Mungsuhmu min ummati. Dari umatku. Jadi gampangannya kayak niki. Ana pira, Iblis, ana pira. Ana pira. Mungsuhmu di dalam masyarakat Sleman. Umat niki umat Kanjeng Nabi sedaya nggih, umat Kanjeng Nabi. Mulot. Oh, yen kowe takon ngono Muhammad, aku wajib waleh. Yo. Ana pira Iblis kanca napa kancaku besok teng swarga mungsuhmu saiki. Ana pira? Iblis matur ono 15. Pinten Bu? 15. Niki kan kathah Pak tentara ada 15. Mula umpama kula matur teng mriki 5 rin, mangka sing sedasa kula titipaken Pak Panewu kepripun? Mboten nggih, langsung mawon nggih. Nggih pun langsung 15. Kula matur utamane gangsal rihin. Siji, sapa Iblis? Nomor siji gue Anda Muhammad. Loh, kok aku dimungsuhi karo sampean Iblis? Ya, gara-gara sampean Muhammad ning Sleman ana acara mujahadah. Gara-gara sampean Muhammad dadi salat ning alam dunya. Gara-gara sampean Muhammad masyarakat Sleman dadi guyub rukun. Gara-gara sampean Muhammad masyarakat Sleman dadi nyembah teng bumine Allah datang pangeran sujud. Iku ngono gara-gara sampean. Mula mungsuh bebuyutanku nomor 1 anta sampean. Oh, yo rapopo. Syukur malah dadi mungsuhmu ra masalah. Memang sampean kudu dimungsuhi. Ya. Terus yang nomor loro sapa Iblis? Nomor 2. Sapa ya? Nomor 2 adalah imamun adil. Nomor 2 masyarakat Sleman sing bejo dadi mungsuhe setan, mungsuhe iblis. Nomor 2 adalah pemimpin sing adil, sing ora mbeda-mbedake biyen kowe nyoblos aku beltene rada gede.
Lah sampehan ora nyoblos ora usah nampa belte. Niki berarti ora adil. Lah nek pengen dadi wong sing kekasih Allah, kekasih Kanjeng Nabi, mungsuhe setan, maka nomor 2 adalah imamun adil. Ora kudu dadi bupati, ora kudu dadi Pak Panewu, ora kudu dadi Pak Lurah, maka kulon jenengan adil tumrape dadi ing dalem keluarga. Nggih, Allahumma. Sing nomor 3 sapa ya? Ghaniyun mutawaddi. Mungsuh setan, mungsuh iblis mesti dadi kancane Kanjeng Nabi. Sapa nomor 3? Wong sugih tapi andap asor, wong sugih nglembah mana, wong sugih sing tawadhu, wong sugih sing ora Biasane wong nek sugih sithik terus walah ngungalke dodo. Nggih. Biasane ngono, nak teng Sleman insyaallah mboten. Mboten beda. Niki, mula dari golongan wong sugih ting Sleman pengen dadi mungsuh setan, silakan dadi wong sugih, wong sing duwe derajat pangkat tapi yo sing tawadhu, wong sing lembah mana andap asar. Allahumma. Sing nomor 4 iku sapa? Bles mungsuhmu sing dadi kancaku besok teng swarga. Ya, Muhammad, sing nomor 4 tajirun shadiq. Apa? Sapa? Pedagang pengusaha sing jujur. Apakah menjadi tantangan bagi pedagang dadi wong jujur? Jelas. Kenapa? Ting peken, ting pasar niku, ngaten. Ting pasar niku wau termasuk upane wong ngendika nggodean. Ting pasar, ting peken, teng tempat transaksi jual beli niku biasane pedagang penjual niku digoda karo jin. Oh, apa no Mas? Jin niku duwe jeneng piyambak-piyambak, jenenge jin dewek-dewek, tugase dewek-dewek. Kaya niku? Iya. Contoh, jin sing manggon lenggah manggon ning peken ning pasar. Ana Mas, ana. Jenenge sapa? Jenenge jin zalanbur. Kue tugas sing goda pedagang supaya ngurangi timbangan. Ora jujur. Ditawar ngomongnya wis nawar padahal sederenge dereng ditawar. Anu Bu niki pinten? Lah niki kali doso mawon cekap. Mboten nangsal gangsal welas ora wis ditawar ora tak wehno kok. Padahal dereng ditawar wis ngomongi ditawar. Nggih niku. 1 pedagang diuji karo kejujurannya. Nomor 2 jalan pur nggoda pembeli. Maksudnya pripun Bu? Mundute gangsal ngakune kalih. Dereng bayar nyuwun susuk ngaten nggih niki digoda karo setan, karo iblis, karo jin zalanbur. Maka pengen dari golongan pedagang dadi wong sing mungsuhe setan, maka silakan dadi pedagang sing jujur. Allahumma. Sing nomor 5 sapa ya? Niki kula jenengan, kalau Anda bukan nenjeng Nabi memang itu tuh. Mas Ulin, apa wong aku Nabi? Kathah. Perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat dulu wonten Nabi anyaran. Dulu wonten Mbak, jadi tenang saja. Kalau daerah Surakarta atau daerah sangisore Gunung Lawu kok wonten wong ngaku dadi nabi, saderenge kumpul wonten tiyang pundi daerah Jawa Tengah Jawa Barat perbatasan mulane Jasun Jawa Sunda. Ana sing Jasun, ana sing janda Jawa Sunda. Niku anak wong ngaku dadi nabi, Pak. Ceritane niku tetopo tirakat. Terus ono bisikan, nopo pangsit nopo nggih? Ya wangsit. Panganan weh. Niku wonten wangsit. Ngaku dadi nabi, jenenge yo jane ora pate bagus. Kalau nuansa jenenge rodo-rodo Arab, yo lumayan lah. Niki Jawa, sapa jenenge? Tugimin. Umpama ono nabi papane ibu, nabi kok aran Tugimin, yo ora masuk belas. Ibune teng Sleman solawatan. Sallallahu ala Tugimin, sallallahu ala mutan belas. Nggih. Ya sih lumayan. Sallallahu ala Rasyid sih lumayan kan niki. Jenenge rada lumayan. Nggih. Ana wong aku nabi kathah. Tetopo ning dipundi, tetopo ning dipundi. Nggih wonten nabi arane Sutarmin. Nggih. Sutarmin. Ana nabi Musoddek.
Ono nabi jini itu kathah ngaku-ngaku nabi. Pun kalau Anda bukan nabi, oke, memang ora kena dadi nabi. Tidak ada nabi setelah Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau Anda bukan wong sugih, oke. Kalau Anda duduk pedagang, ndak masalah. Kalau Anda duduk imam, pemimpin, ndak masalah. Tapi nomor gangsal niki kulon jenengan. Sopo alimun musallin yatakhossa'u. Sopo wong alim ahli ngilmu khusuk. Musallin wong sing lakoni salat kanthi khusyuk. Bu, jenengan ngaji mestine kepengin bejo nggih napa nggih. Maka Quran dawuh kalau masyarakat satu rejo sekelilingnya tambah rejo sakukuban kepengin uripe bejo. Allah dawuh teng Quran juz 18 ayat 1 surate Al-Mu'minun. Buka Qurane. Juz 18 Al-Mu'minun. Betul Quran apa mboten? Mbotane napa? Mantel, betone mantol, pun. Kula sing maca nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Allah dawuh sapa wonge masyarakat Sleman kepengin beja, kepengin bejo. Carane pripun syarate? Le salat kudu khusyuk. Pertanyaannya adalah kiro-kiro. Cara nyong ya kira-kira. Jenengan masyarakat Sleman sapete cilik nganti gede, jabang nganti celaprang. Kulon jenengan gedene sakmono, wiwit sekolah pertama ngaji pertama SD. Umur 7 tahun jenengan mulai belajar sholat dugi sapriki umur 40 meh 50 tahun. Kira-kira nek jenengan sholat jaminan khusyuk nopo dereng? Bagus. Berarti kulo akeh kancane, kulo kata kancane. Niki leres nggih. Sholat dewekan Allahu Akbar. Ding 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 bakso. Napa malih kula lak ngimami. Ngimami mawon masyaallah plus masyaallah. Sholat ngimami lare-lare Allahu Akbar. Lah awalnya di khusu-khusu banget. Bismillahirrahmanirrahim. Digamel khusu-khusu temenanan. Let pirang detik mripat kula mbukak nyawang langit-langit. Kok ono tawon mudun. Ya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lesan kulo ngucap Fatihah tapi atine pahit. Niku sholat dewekan pikirane mriko-mriko. Sholat piyambakan pikirane mriko-mriko. Mula kula matur wong lanang-lanang Sleman, wong lanang-lanang rajulun tumrape wong lanang masyarakat terutama niki Caturharjo. Wong lanang-lanang sing jenengan dadi tanggane masjid, tanggane musala, kula matur sing ngati-ati. Mergo dawuh Kanjeng Nabi, la sholata li jaril masjidi illa fi masjidi. Ora sempurna salate wong terutama wong lanang sing dadi tanggane masjid tanggane musala tapi ana adzan belas ora gelem salat ning masjid nang musala. Mulane mas-mas ingkang dereng kebacut gawe omah kula matur kula sarankan le ndamel omah aja caket-caket kali masjid musala nggih. Sing caket kali kuburan mawon. Ngeten nggih? Nggih. Nggih ben mboten kenging undang-undang niki lho maksude kula niki lho. Nggih. Lah, ngapunten. Salat sah mungkin sah, tapi mboten sempurna. Nggih. Sah mungkin sah, Allah sing paring sah, Allah sing nampi, jenengan nglampahi. Tapi Imam Zarkasi dawuh endi ana wong salat dhewe tur ora pateh khusyuk iku mung gugurke kewajiban tapi ra entuk ganjaran. Berarti cara kerjane kerja bakti. Ming angsal nopo bu? Ya angsal kesel. Bayaran yo belas. Leres? Niki. Sholat dewean ditompo iya. Tapi orang itu ganjaran. Wong nyatane dewean tur ora khusyuk. Mas Ulin wong kula mawon makmum nggih mboten khusyuk. Mangke rinto. Jenengan jangan membantah niku. Wong sholat khusyuk ora khusyuk.
Imam fasih ora fasih tapi kerso salat berjamaah niku sak jamaah niku ditulis salate khusyuk. Saya ulangi, wong salat fasih ora fasih le dadi imam, khusyuk ora khusyuk le salat tapi kerso salat jamaah niku sejamaah niku sedaya ditulis teng Allah diganjar salate nggih. La salata ora sempurna salate wong. Sing dadi tangga masjid tangga musala tapi belas ora gelem salat jamaah. Mungkin sah salatnya tapi mboten sempurna. Lah nek ora sempurna sih kepripun papane? Bu kaya niki contoh, ibu misalnya niki kula gambaraken mawon, ibu dandan maca ayu cantik mempesona aduhai selole. Semlohe jenengan dandan ayu. Dandan wiwit ya Allah pan pundi badhe pundi Bu? Angkat ngaji mujahadan kae karo Mas Ulin mangkat set. Bareng isa langsung gubruk ini itu, gubruk ini itu, gubruk ini itu. Masalah popot sanda kabeh nganti maca be ora bener. Bukti nek lipstik munggah alis. Alis mudhun lambe. Dandan ayu, tapi karena kemerungsung, ora sempurna. Mungkin ayu tapi gak sempurna. Ataupun jenengan dandan macak ayu sempurna. Mripate biru, nganggo niku sih napa softtek napa niku? Softland, nganggo softland ya. Pakai softland ya, cantik mempesona kerudung hijab masyaallah niki papane usahakan lagi ngetren nang TikTok. Jenenge hijab, wong wedok hijaban tapi jenenge hijab sakaratul maut. Ora sakarat pripun wis hijab 1 lembar kain 2,5 meter, petang meter setengah digubet mriki rampung set paringi jarum dul ngene iki. Niku jenenge hijab sakaratul niku mriki. Ya Allah. Dandan ayu, hijab larang ngetren sisan bagus, mripate biru, pipine rada abang, alise yo sae, lipstike yo sae, tapi ora sempurna. Napa jebule kelalen ora katrokan? Ngoten jebule kelalen ora katrokan, ora sempurna. Mulane salat piyambakan akeh godaane. Mulane Kanjeng Nabi mengajarkan yo to salat berjamaah kersane khusyuk ora khusyuk, imam fasih ora fasih, tapi kersa ngimami salat jamaah, derek salat jamaah, imam sak makmume kabeh ditulis salate khusyuk. Wong nek salate khusyuk Quran dawuh diparingi bejo donya akhirat. Allahumma. Niki ngapunten, suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad niku disuwuni kali tiyang sahabat. Kanjeng Nabi dalem tulung jeng Nabi lah, kenang apa? Kula niki sedih napa? Wong tua kula sedo karepmu, kula kepengin nyuwargaken tiyang sepuh kula. Carane monggo jeng Nabi kula turin jenengan nyolati jenazah bapak kula. Ngono nggih. Ya aku tak mangkat. Jeng Nabi mboten piyambakan. Wonten sahabat Umar, sahabat Abu Bakar, sahabat Ali, sahabat Tolhah, wonten malih Bilal bin Rabah, wonten Abdurrahman bin Auf, mangkat sedaya padha mangkat nyolati si fulan. Nggih, Kanjeng Nabi mangkat set. Kanjeng Nabi badhe nyolati, ketika badhe takbir nggih Pak Lurah, ketika badhe takbir kocap mayite obah kluget. Kanjeng Nabi dawuh, "Lho iki kok obah iki durung mati." Sampun Kanjeng Nabi niku pun sedo. Iku obah, niku pun anteng ya. Nembe takbir, badhe takbir ternyata Allah obah malih kluget. Apa ya? Abu Bakar mboten serantak. Ora seronto lho maksudnya. Ora sabar. Dibukak ulese, dibukak taline, dibukak kain kafan, dibukak jebul bu sing obah dudu mayite. Jebul sajroning iku kain kafan ngapunten ana ulane. Wonten apa? Ulane sinten? Ulane sinten? Ana ula, Dik ngoten, rada gedhe. Nyokot yo nggubet awake mayit, yo nyokot bagian leher sebelah kanan mriki. Lho, akhire Mbah Abu Bakar niku nyepeng bilah napa kayu-kayu nika badhe kersane digebuk niku ulane supaya mati. Ketika badhe ngebuk ula, jebule niku ula lho Pak, ula cara-cara kon ulane gede banget. Ulane niki arep digebuk karo Sayyidina Abu Bakar. Ulane kok ngendika,
Abu Bakar, sampean badhe napa? Ya ngebuk sampean. Lho salah kula apa badhe dipateni digebuk niku? Ya salahmu iki mayit badhe disolati, badhe dikubur. Kok sampean gubet nyokot sisan. Ngapunten Abu Bakar, aku mung sadar mau diperintah diutus karo pangeranku Allah. Aku ora niat nyokot, ora niat gubet, ora niat gawe rekoso ora. Aku mung sadar mau diutus diperintah dikongkon karo Gusti Allah. Aku supaya ngubet mayit iki nganti tekane dina kiamat. Ulu. Ngono nggih. Lah saleh mayit apa ula? Saleh mayit ana 3. Wonten pinten, Bu? 3. Saleh apa? Iki mayit kok nganti digubet diperintah teng Allah ngono. Ngaten Abu Bakar ampun duka riyin. Niki wonten alesane. Ya, alesane apa ula? Ana 3. Ana 3 sing marai mayit digubet ula nganti dina kiamat. Napa ula? 1, nomor setunggal. Yasma'ul adan la ya'ti sholah ma'al jamaah. Nomor 1 kupinge krungu adzan. Hayya 'alas shalah. Koyo nang radio. Kuping krungu adzan tapi belas ora tau gelem mangkat salat berjamaah. Mula mas-mas ingkang dereng kebanjur kebacut gawe omah ya nek saged aja gawe omah cedhak masjid musala sing caket kali kub. Dadi mati dibalang mawon pun blung ngoten niku. Nomor 2 Abu Bakar ya. Nomor 2 kenapa aku supaya nyokot mayit iki digubet nganti dina kiamat. Nomor 2 adalah layak zakah. Ora gelem bayar zakat, kewajibane ora dipenuhi. Urip dino-dino mongan mangan tapi mergo wegah zakat ngerampok ora sekora kroso, ngerampok ngerampas bandane fakir, wonge medhit, wonge pel, wonge mbethit. Nomor 2. Sing nomor 3 la yasma'u qaulal ulama. Salah nomor 3 adalah urip ning alam dunya belas ora tau gelem mangkat pengajosan. Napa? Pengajian. Minimal ora gelem ngrungokno dawuh pitutur becik saking para kiai le urip nang alam dunya nganggo karepe dhewek. Le urip nang alam dunya nganggo wudele dhewek. Ora gelem nampa pitutur luhur dawuh becik saking para guru, saking para kiai. Iku besok wong nek modele kaya ngono le mati dicokot. Gula. Niku. Nomor gangsal wau napa? Alimun musallin yatakhassau. Wong sing dadi mungsu setan, kula jenengan iki insyaallah dadi mungsu setan. Carane pripun Mas Ulun? Nomor gangsal adalah monggo nderek salat tapi salat kanthi khusyuk. Wong nek salat kanthi khusyuk dadi mungsuhe setan. Sing nomor 6 mutawarriun anil haram. Apa kuwi? Waro niku artine ngati-hati, berhati-hati ing dalam perkara barang haram. Ora gampang dahar barang haram, ora gampang nampa barang haram. Ana barang duweke sapa ora cetha duweke sapa ya takon iki duweke sapa aja moro-moro langsung dipundhut dinikmati. Iki punya siapa milik siapa ngati-hati. Jare ibu peng duwe anak sing saleh-saleh nggih. Maka ibu daharan iku tuh sing halal. Ojo gampang barang haram. Lho apa ngaruh Mas Ulin? Yo ngaruh. Riyen niku wonten lare umur 14 tahun. Lare alit, kulite ireng, rambutnya rada gondrong sithik. Lapan nyong ireng. Ana bocah umur 14 tahun jenenge Mubarok. Sinten? Mubarok. Mubarok niku moro-moro nyuwun teng juragan. Juragan sinten naminipun? Naminipun Nuh bin Maryam. Nuh bin gampile Pak Nuh ngaten mawon. Pak Nuh. Nuh bin Maryam. Nuh niki, Pak Nuh niki seorang hakim. Yo alim, yo kiai, yo duwite akeh, sugih sisan, pinter.
Lah iku duwe anak wedok siji. Ayu wis dewasa, ya wis patute rabi ngono. Tapi ora ono sing berhasil mendapatkan atine Pak Nuh bin Maryam. Lah iku ono bocah umure 14 tahun arane Mubarok. Pengen ngaji tapi ora duwe biaya. Akhirnya nyuwun kerjaan karo Pak Nuh niki. Ngapunten Ndoro. Yo nek kowe sapa? Kula niki Mubarok. Lho Mubarok? Nggih. Arep ngopo nak? Kula niki badhe nyuwun pedamelan. Karepe nggih ben kula angsal rejeki arta. Kula mboten purun nyuwun-nyuwun ngemis niku mboten. Kula pengen angsal rejeki sak entuke sak olehe. Kula nyuwun kerjaan, pedamelan iki sak nderek mawon kerja napa. Oh ngono, nggih. Kowe iso dadi kuli bangunan apa ora? Lah nek masang-masang boto nggih dereng saged. Lah nggowoni semen nggih mboten kuat, wong isi lare. Oh ngono nggih. Lah supaya bercocok tanam nggih dereng saged dereng pinter. Ya isamu apa? Nggih dereng saged napa-napa. Wong kula tesi polos kados kaos. Polos kaya kaos. Kula dereng saged napa-napa Ndoro. Ngono nggih ya. Tapi kowe pengen kerja nggih pengen. Ya tak aturi sampean Barok. Mergo kowe ora iso ngopo-ngopo pengalaman urung ana ya tak gawe sing apik mudah mawon. Napa Ndoro? Kowe tak aturi supaya mergawe jaga kebun anggur. Jaga niki Ndoro. Ya supaya ngreksa kebun anggur. Umpama ana kewan-kewan sing arep ngrusak kowe urusanmu, ana kotoran-kotoran godhong-godhong resik-resik urusanmu. Oh ngaten Ndoro. Ya. Iki kula nderek. Setahun berlalu Mubarok dadi tukang jaga kebun anggur. Hektar-hektar luas niku Bu. Hektar luas. Suatu ketika niki Pak Nuh niki kepengin nguji. Delala nembe kondur saking tindakan tebih, numpak jaran, kesel, lelah, kemudian pengen sing seger. Akhirnya matur teng Barok. Barok! Ndoro, aku pengen ngombe rok, Barok. Kersane, tulung aku jupukno anggur sing manis rasane seger sisan. Oh nggih. Barok niku mboten ngertos anggur sing legi sing pundi, sing mateng sing pundi. Akhirnya ya sak entuke saged cekele dipundhutaken. Wah iki sing pundi sing dia goleti anggur sing warnane ijo. Cilik-cilik lah kayane kiye. Kayane kiye. Wong nyatane wujude cilik-cilik ketoke seger tur warnane ijo. Ijo lak rambange seger nggih. Ijo lambange seger. Godhong-godhong ijo. Ngaten. Oh kayane kiye. Ya, sing ijo cilik-cilik niki Ndoro monggo kula turi dahar anggur niki. Didhar teng Pak Nuh niku dibuang. Wah, sampean kurang ajar Barok. Lho napa Ndoro? Kecut. Kecute luar biasa ngene kok. Ganti. Manut nggih Ndoro patusaken. Sing ijo rada abang. Niki Ndoro, sing kecut. Keping 3, kecut terus. Masyaallah. Sampean kowe piye, Barok? Wis setahun jaga anggur. Apa ora ngerti bedane anggur legi karo ora? Mateng apa mentah? Ngapunten nggih dereng saged bedakaken Ndoro. Wong kula nyepeng mawon niku babar belas. Lho, kowe iki wis setahun nggih Ndoro, ning kula dereng saged mbedakaken. Lho sebabe kula teng mriki diaturi teng jenengan supaya njaga kebon anggur dudu kon nyicipi anggur. Mula kula seprono seprene nggih dereng ngertos tur nggih dereng nate dahar maem anggur sekalipun sing tiba ning lemah kula dereng nate. Wong nyatane dijogo. Agat pertama kula kerja teng mriki mboten kan nyicipi anggur, mboten kan nelasaken anggur tiba, tapi supaya jaga resik-resik kebun anggur. Yo, Barok nggih Ndoro. Mergo saka jujurmu aku seneng karo sifatmu Barok. Aku seneng karo luhur akhlakmu Barok. Jogo temen karo barang haram ya gelem ora gelem Barok kowe iki saiki dadi mantuku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Napa estu Ndoro kula niki mung saderma titah wong kados niki. Ora.
Aku ora ndeleng sepiro bandamu barok wong kenyataane wong ora duwe. Ora ndeleng sepiro gantengmu barok nyatane ora pating ganteng. Tapi aku nyawang karo apa sing wong bocah-bocah li ora duwe kejujuranmu, akhlakmu, unggah-ungguhmu, tata kramamu tur paling utama kowe njogo temen karo perkara barang haram. Nggih. Akhire ana anak wedok putra putrine Pak Nuh, wong nyatane wong bapak-bapak lak duwe anak wedok tugasnya adalah watazwijul binti, menyegerakan nikahaken anak wedok ngrabekno anak. Nduk, pripun Rama? Kowe gelem ora gelem mergo wis akeh wong lanang padha nglamar karo kowe ning aku atiku urung cocok. Kersane Rama, kowe manut ora karo bapak? Nggih kula nderek manut kali bapak. Ya, wis saiki kowe rabi karo bocah kae sinten Rama Mubarok. Bocahe cilik, kuru, gondrong, blangkonan. Oh ya, akhirnya apa yang terjadi? Si putrine Solihah Mubarok soleh njogo temen perkara barang haram mutawarriun anil haram. Wong sing dadi mungsuhe setan nomor 6 adalah njogo temen perkara ngati-ati perkara barang haram, ora gampang dahar barang haram. Nyoto Mubarok nampa warisan saka wong tuwa, sakmono wong niki putri tunggal, anak tunggal, sedaya bondo mudhun maring Barok sagarwane. Kersane Allah Mubarok diparingi putra saka pernikahan niku ulama ageng asmanipun Abdullah bin Mubarok, terkenale Ibnul Mubarok. Mergo napa kok dadi wali ngalim kados niku? Mergo bapak ibune njaga temen perkara barang haram. Dedaharannya walaupun mung sebiji anggur, kalau itu bukan milik kita yo hati-hati, mergo pengaruh mangke datang putra putri ingkang saleh soleha. Allahumma. Sing nomor pira mau? 7. Nomor 7 napa? Iblis. Nomor 7 njeng Nabi. Nomor 7 taibun sabitun. Sapa wong sing dadi mungsuhe setan? Nomor 7 ning Caturharjo, Sleman. Nomor 7 adalah wong sing memperbanyak njaluk ngapura, maca istighfar. Mula ibu, bapak, bakda salat aja langsung mirad. Aja langsung lunga, lenggah sekedap sawetara, ora ketang maca istighfar. Syukur-syukur sing diwaca sayyidul istighfar. Apal mboten? Insya Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi tambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Taibun sabitun niku ora mbayar, ora kudu nyalon dadi panewu, ora kudu nyalon dadi lurah, ora kudu nyalon dadi pedagang, tapi sinten mawon saged. Sinten nomor 7? Taibun sabitun, wong sing langgengaken maca istighfar. Allahumma. Sing nomor 8. Napa nomor 8? Hamilul Quran yudawi qiraatahu. Masyarakat Sleman sing apal Quran nglanggengaken deres. Masyaallah Pak Panewu, masjid-masjid Sleman seniki pun sae-sae. Nggih, masjide menara 40 meter. Keramik ora trimo keramik, granit. Wulang 80, ping 80 apik. Lampune sorot 400 watt. Watt. Hebat. Tapi begitu maghrib, Pak tentara, Pak polisi nyakseni, begitu maghrib masjid gedene kaya ngono, ana wong maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sopo yo suarane? Wad ulin. Wadduhi wallaili idza saji ma wadda'aka rabbuka wa ma quli walal akhiratu khairul laka minal uli. Suarane sapa toko wacanane le iku wacanan imalah.
Atawa sing boten imalah. Wadduha wal-laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Ibune penasaran maghrib ngarepi maghrib jam-jam 5:30. Ya Allah, teng Sulaiman rame, Quran bersauran, Quran kumandangkan. Ibune penasaran jane suarane sapa ditiliki jebule Polytron. Tarhim ngarepe subuh. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Tarhim niki sholawat. Ibune kan penasaran, yo subuh-subuh kok gentawang banget suarane sopo kae. Ditilik YouTube. VCD, ingin tuh ganjaran sopo. Lebih parah lagi Pak Panewu, orang mung Quran, orang mung solawat, takbiran sini diganti karo HP. Leres, jam 10 wengi, jam 10 niki dereng anjing jam 12 wengi Pak Tentara, jam 10 bengi, Masya Allah, bocah-bocah pating klekar keluargen mie ayam. Ya Allah, ngadang-ngadang turun jengkanang kayak nikah. Takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbiran jebule. Apa? Orang mung takbiran karo DJ bareng dung tak dung. Masya Allah. Nanti takbiran seniki diganti orang gelem bocah-bocah sing takbiran diganti karo teknologi. Kulo jane seneng Pak Panewu le masyarakat. Catur Harjo niku tergugah atine bangun masjid gedene sakmono. Ya Allah, Sleman gawe masjid gedene sakmono kula bombong tur seneng bunga bahagia. Tapi barang kula kelingan dawuhe Kanjeng Nabi kula ndledeg. Pripun Mas Ulin? Kanjeng Nabi dawuh, "Sayati ala ummati zamanun la yabqa minal Islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal Quran illa darasu." Besok bakal tekan nang Sleman di mana Islam mungkari jenenge tok. Mungkari jeneng apa? Tok. Quran mungkari kumandangi, agama mungkari tulisane. Islam mung jenenge tok. Quran mung suarane tok. Agama mung tulisane. Tok. Iki. Kemudian wis kaya niku ya'muruna masajidahum. Mereka berlomba-lomba gedek-gedek nama masjid. Tapi pada endingnya adalah wahum kharabun an dzikrillah. Le nganggoni podo aras-arasen. Mbun apa dereng? Kelampan apa dereng? Saingan gawe ning masjid geden-geden tapi isine babar belas. Dilala sing adan kiyaine, sing iqomat kiyaine, sing imami kiyaine, sing makmum kiyaine, sisan diborong ya Pak. Nggih, mulane masyaallah niki ojo mung apik-apikan suara saja, apaman yang ngandelakan YouTube, ngandelakan radio, ngandelakan Polytron, VCD dan sebagainya, monggo lare-lare masyarakat Sleman ingkang ahli Quran dilanggengkan lenderes Quran. Karena wong seneng deres niku dadi mungsuhe setan. Hamilul Quran yudawimu qiraatahu. Niku nomor pinten nggih? 8. Sing nomor 9 qaimul laili wan nasu niyam. Padha salat ing wanci dalu nalikane wong liya padha turu. Jam 2:30 esuk tangi nggih Bu nggih. Sawise tangi terus pipis. Ya, sawise pipis turu maning. Boten cewek. Bapak-bapak simpel. Mas Ulin, kula mboten kali banyu, kula nek resik-resik kali obat. Obat napa? Obat abitaken ngene niku. Salah satu penyebab siksa kubur lah
Ipis boten resik boten bebersih boten sesuci. Mau ditutulaken tembok mawon niku niki ngati-ati niku dadi sebab siksa kubur sepele tapi bahaya. Ngoten nggih. Sing nomor pinten? 9. Sing nomor 10. Mukminun yudawimu ala toharoh. Niki sinten mawon saged. Sing penting modalnya gelem. Nomor 10. Mukminun wong sing pada iman kula jenengan iki yudawimu ala toharoh, nglanggengaken perkara resik terutama wudu. Saben batal wudu malih. Badhe sarek wudu krihin. Tangi wudu malih, enggal-enggal wudu. Dadi sepanjang gesang teng alam dunia insyaallah mboten nate pedhot wudu. Dan niku jimate PB Panglima Besar Bintang 5 Jenderal Sudirman. Bintang 5 Indonesia tentara namung 3, selebihnya bintang 4. Pak Jenderal Agus Subianto bintang 4. Pak Polisi Pak Kapolri Pak Sigit bintang 4. Tapi yang bintang 5 cuma 3. Sopo? 1 Panglima Besar Jenderal Sudirman. Pianing ganteng blangkone ireng. Nome gondrong. Sing nomor 1. Nomor 2 Haji Muhammad Soeharto. Sing nomor 3 Ahana Sutian. Niku jimate nalika perang gerilya. Mulane ibu-ibu nek mirengaken lagune Purbalingga. Kula nggih jane remen lagu Purbalingga, lagu-lagu Jogja, Stasiun Tugu. Apal kula ning mboten seniki ngenjang nek undang malih. Apal kula. Nah. Nang gunung gung liwang liwung ki basa Purbalinggaan. Nang gunung gung liwang liwung lahir bocah sing dadi wong agung. Mbah buyute tentara Indonesia gagah perkasalan berwibawa. Sudirman Panglima Besar niki sing kula senengi. Kaya Kiai Enom ngagem blangkon. Nah niki nggih. Heeh. Digawe patunge nang bupati, jumenenge nang bundaran HI. Malih. Sudirman lahire nang Bantara Barang, pinter ngaji, gedene mimpin perang. Sabdane kaya ratu kapanditan, kridane kena kanggo patuladan. Nang anak buahe paling disenengi, nang mungsuhe paling diwedeni. Semangate kaya singa barong, ora wedi ancamane diobong. You know diobong? Dibakar. Sudirman mimpin perang Rilya munggah mudhun gunung mlebu metu desa. Mungsu dicegat nganggo udan barat, dongane direwangi para malaikat. Barokah napa yudawimu ala tohero. Jimate PB Sudirman, Panglima Besar Sudirman, salah satunya adalah ngelanggengaken perkara wudu. Allahumma. Niku nomor pinten? 11. Kurang pinten? Gangsal. Niku kan tesi gangsal. Umpami nek ngenjang malih kepripun ya. Langsung mawon nggih. Nggih pun ning sederenge sing gangsal kula aturaken derek selawatan ngrihin. Ngaten nggih? Nggih. Monggo nadane Mbak Bayati. Wau. Bocah cilik. Nah, cecer marek sandangane to minta ibete bocah sandangane to minta sandangane tu mindae salli iman Allah Allah salli ولا
niki sing nomor 11 niku mukminun katsirus shadaqah. Ngake-ngakeaken sedekah jumbo kali panitia niki badhe ngontenaken sorbanisasi karo kotakisasi. Ngaten badhe kegiatan mujahadah yang akan datang ndere-ndere hormat mujahadahan nggih wong nyatane jer basuki mawa lah swarga kecekel nyatane ya biaya nalika nang alam dunya. Ngaten nggih. Niki monggo katuran panitia. Ngapunten panitia teng kula rihin karena kula sing perintah. Mong darani perintah-perintah tok ora kabeh. Niku ya. Enggak apa duit apa ya? Ya Allah Gusti. Utang pak apa nih? Arep utang isin ora utang langka bisa. Insyaallah. Punten niki gerduse punting nggih. Metu arep tok. Oh wonten. Arep tuku seblak jere lah. Berapa apa? Mengamalkan aliyatul ulya khairum niyyati sufla muga-muga barokah. Bolongannya kecilikan Bapak. Yang gede. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan, nadane sepinten Pak? Baleni. Ya. Muhammad. Muhammad Allah ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sami minadz dzambi wa ghafarud dzunubana wa sami minadz dzambi wa ghafarud dzunubana salli وسلم دائما الله صلي وسلم دائما على محمد وعلى آله وعلى صحابه Nabiku ala Quran pedomanku salli Allah Allah iman ala hada salli sallim iman ala hada wa ala alihi wa ala sahbihi wong aku dadi wong taat sarata bekti bapak piyo dadi wong pintar seneng wewe sregep tetulung dadi wong pintar seneng wewe sregep tetulung salli Allah Allah
sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu Allah Allah Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten cacat-cacate saya akhlake lan martabate tiang kang muji terang repote sebab wajahe katingal jelas kados rembulan tanggal 15 wetenge sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas sallallahu kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas hasbunallah wa ni'mal Allah hasbunallah sareng hasbunallah Allahumma shalli ala Muhammad ummiyalah nana syaqahu wa nashidan dauman anshudu fi kulli makanin adhkuruhu wa adallu radiduhu ummi dan anshudu fi kulli adhkuruhu wa adallu radiduhu Allahumma shalli ala Muhammad niki nek cara Ori nadane rak bayati ibune kan mau enten sing request lagu niku dulu waktu aku masih nah niki jebolan dangdut dia yang aku cinta dia yang nah ku diberi tanda mata sajadah merah katanya aku rajin ape tak nilai ya coro angkane ya 70 kurang seperempat niku nek jenengan maca Quran yo nada niku dibeto maca len nembang ape dulu waktu aku masih ape begitu maca Quran Bismillahirrahmanirrahim niku dibeto nadane kemergane dhewe Kanjeng Nabi Iqraul Quran biluhunil Arab le maca Quran niku pakai nada-nada irama Arab niki wae termasuk wau bayanti jenengan Al-Quran dibeto. Bismillahirrahmanirrahim. Sekeco. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa aqamus salata wa atamuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Nadane ra padha. Dulu waktu aku nadane bayati. Ibune matur masulin, kula kan tiyang Yogyakarta. Terus nggih kula ya pengen cara Jawa, akhire maca Quran pakai nada megatruh. Dandang gula. Ngoten.
Cara Sunda ya pakai cara Sunda. Maca Quran pakai nada irama Sunda, Mas. Iya kana putu wa iya kana stangin. Ngoten niku. Kanjeng Nabi tak dawuh Iqra'ul Qur'an bilughunil Arab. Maca Quran niku pakai nada irama-irama nada Arab. Ben ngopo? Agung tur mrabawani. Misalnya nadane wau bayati. Oh, koyo nada niku lho, Syekh Bandar Balila, lagi imam tang Masjidil Haram. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sekecot nang kuping alus. Nggih. Atau nadanya ros. Ros pripun ros Mas nadanya? Jenengan nek qasidah ono nada ros. Pripun? Di langit ada mata apal. Ini niku apal sampean. Bersinar menerangi. Di langit ada mata bersinar menerangi. Hop. Nadanya yang dipakai. No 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 no. Beri. Atau lagu Arab. Antukal mayyasi'awari. Nanti nih, niku lagu Arab. Kulo matur malih. Ora kabeh sing Arab niku dadi solawat. Soalnya kulo nate disuwuni request. Soalnya dalam kulo nyuwun request. Apa nak? Request anu Mas, solawat qadukal mayas. Solawat qadukal mayas. Anggep-anggepe asal Arab dadi solawat. Anggep-anggepe. Jebulen barang ngerti artine qadukal mayas niku menggambarkan wong wedok ayu banget. Tapi kok Mas Uli nate mboten niku iya kulo pundhut nadane. Qadukal mayasi'awari. Mangke sholawatane mlebet. Apa? Ya Rasulullah salamun. Ya rafi'a syani wad adfataya jiratal ya uhailal ju. Bismillahirrahmanirrahim. Niku nadanya ke situ. Ngaten nggih? Monggo seneng qasidah monggo, tapi diambil nadanya koyo Kanjeng Nabi dawuh bilughunil Arab, pakai nada irama Arab niki. Jenengan seneng qasidah mboten napa-napa suka esuk lagu dilang gitu ada matahari. Monggo, tapi dipundhut iramane nggih maca Quran, nada yang indah. Mas Ulin, kulo badan derek kaya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku mboten nate suara sing alus, suarane srugal, suarane keras tur mboten nate alus. Beda karo Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman le maca Quran enak nang kuping. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali lebih halus lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Ali, nek Sayyidina Umar mboten saged. Mbah Umar piyayene gagah, gududur kereng sisan. Ali saya gathuk. Maca Quran mboten saged, alus, keras. Galak kok. Ngimami salat pripun yo kereng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Rahmanirrahim. Ibu-ibu lek jenengan maca Quran ono bocah melu Sayyidina Umar maca teng Caturharjo ngarepi maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Bar maghrib Yasin Al-Qur'anil Hakim. Ibune rasan-rasan lambene bodol apa kaya. Cangkeme rusak niku nggih. Niku merga apa? Karakter kula jenengan iki karakter dengan yang halus. Mergo jeneng termasuk makhluk. Ning aku piyambak, Pak. Nggih, sing nomor 11 rak nika. Kasiru sedekah, ngake-ngakeaken sedekah. Aja seneng rampok bandane fakir miskin yatim piatu. Sing nomor 12 mukminun rahimun, masyarakat Sulaiman sing pripun sing dadi mungsuh setan sing gedhe welas asih karo kanca batir dulur tangga teparo atine ora tegelan gedhe welas asihe kaya Kanjeng Nabi. Sing nomor 13 mukminun nasihun,
ora wegah mituturi sing apik nyang anak-anak. Mula jangan sampai ibu-ibu mandeg anggone ngandani bocah kon ngaji karo salat. Kalau jenengan mandeg wis bosen wis wegah ngaturi bocah ngaji karo salat bahaya. Jadi kula teh seneng ibu-ibu wonten, "Dek, sore ngaji, TPQ mangkat." Walaupun ibune mlebu mah nyekel remote nonton. Tapi ora-orane purun merintah apik maring bocah yo disangoni sisan aja perintah-perintah mawon. Dek ngaji 2.000. Dek nyono mangkat ngaji 3.000 mangkat nggo bunga ngono iku apik. Tapi kalau sudah ibu nis mendel, wis meneng pegang ngandani apik